Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka, sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewes. Ya wis, tata-tata. Ya wis, tangane ning dada. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wengah sepi. Teka kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wa, aku ngaturke bekti ya wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Andeng bilong lali aku. Slamet, wa, bilong. Iku katur ya wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus ta, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, wa. Heeh, sehat. Siwa Togog sehat, wa. Iya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedo, wa. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem yo. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gong Binatara wis gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan. Pukulun. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru.
Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Terus Gareng ya muni ngono. Aku ya tak gelem dadi jole. Si Petra ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. lho nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok yo dilereni lek seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarpe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. Oke. Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku nek nang dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke.
Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngambet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. siap. Wis ngambet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngerapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewes. Ya wis, tata-tata. Gewis tangane ning dodo. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wenga sepi. Sumimen lenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandiri Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara, ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panenging Pandhawa satra ing Madukara Raden Janaka. Jian arep nemoni lelakon apa iki? Ngapain, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ranggaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegak. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togog.
padha-padha aku tuturna dalan sing anjuk marang Kahyangan Toga malah jijiki. wis benengke wae lho. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring Kahyangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Lah sanggu gending. Aneh-aneh ora. Wong nganggo gending Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng Kahyangan Suralaya mawi gending lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyanggok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning Kahyangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ana togang. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Leru kamar. Kenangan sutung nandiling telan trundung gendung kenang sutung nandiling telan sutung telan ketundak dandang nindak edan nuntung jenang mbok mau tak dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh.
Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jen. Nang tung blakon tak tung jen. Nang ngapa emang degok? Lha mlaku ki biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasani Janaka kok edan. Gah aku nek ngono kuwi engko tak walik tak dandani demit.